Kayak nyekel mic nek ora kon nyekeli buku tok. Ya, iya nglamu bingesan nanti tekan kon ngesor. Nggih, sugeng dalu Mbok Cani. Mbak Limbo nggih. What your name? My name is Reni Artika. Oh, you dress? Lah jaman biyenku kudu dalane kok kono brojol-brojol. Jaman semono aku yo melu Sukiyo nyindoni reok nek kene iki. Oh, Pak Sukiyo. Nggih. Mobilku ijek semes. Zaman semono aku yo wis bangga nunggang semes. Wah, Mbak Ratemi, ora kok mbak party dewek sing bintang tamu remangsan. Iya. Jadi ya tahu binatang tamu. Iya lah. Iya sing nyuwun ngapunten. Awit pinten-pinten dinten menika nderekaken para kawula wonten ing mriki kawontenaken kegiatan dados nyuwun ngapunten radi ngantuk-antuk mekaten nyuwun ngapunten ngoten. Menika ngendika menapa menika wau? Lho lah tenan to. Dadi ora mangerteni Raharja Praptamu pangestunipun sinuwun. Widadul apa kula kepareng ngaturaken sembah bekti kula mugi kunjuk syukur bagi sewu. Astutiku tampan ana lan maratakno para kawula ing paseban jaba. Kula tampi mugi amawahana bawa laksana. Ron. Iya. Kabeh para kawula ari kalenggan iki padha kumpul ana ing Stinggil Binaturna. Pangestunipun para kawula menika sampun ngantu-antu badhe sowan ngabiyanto wonten rasanipun sinuwun kanthi sampun kalih dinten menika para kawula sami syukur ing penggalih. Wonten ingkang ulah raga ingkang wonten nembang lan sapitunggalipun ngantu-antu rawuhipun Nata Agung Sanggar Waringin. Oh mangku kasinggihan. Iya diprayogake jeneng para sepuh. Sampun sekesa. Ora kena turu Patih. Nek cara paprentahan kang ngesor, nek ratu kuwi kaya dene lurah ning nek Patih kuwi carik ngono. Mula ora pareng gampang ngantuk. Cari ngantukan renulis ku ndak mleto rono-rono. Iya, sampun kok tangki. Elek-elek ku mbiyen ya wis tau dadi padhe. Nyuwun pangapunten. Menika radi sawan pasge kujengan kalian para kawula wonten ing Sanggar Waringin. Pripun dados menapa menika mertandani lamtu supeket kekadanganipun. Inggih mekaten. Lajeng sasampunipun lenggahaning paryogi kepareng kula badhe nyuwun pirsa dina kepareng keroyo-royo rawuh wonten Stinggil Binaturna menika paring dawuh menapa anak Prabu Baladewa. Nggih, dereng kepareng matur kewala. Nggih. Ina bukanipun mula bukanipun mboten sanes kula menika lak Narendra wonten ing Mandura namung sampun sumpah prasetya badhe angembani wonten negari ing Astina Yai Prabu Duryudana. Oh, makaten iki. Nah, rikala dinten kawuri negari Astina menika dados dinampi pacobaning Jawata katitik para kawula menawi to enjing saged sonten dumuginipun Sirna Margalayu senajan to sonten saged enjing sampun dados bayangan. Menika marambah-rambah ngantos 12 taun laminipun. Mboten ngomongaken menika, malah kepara ugi larang sandang, larang pangan. Badhe nedha sampun kangelan. Nah, wonten negari Astina wonten setunggaling ujung ingkang babisik Begawan Durna menika kapatak uti kasuwun wonten ngarsanipun Yai Duryudana supados manembah wonten kersanipun Jawata. Kenapa negara Ngastina kaya mangkene? Yen to ana tumbal-tumbale apa, yen to ana pancen sarana-saranane apa. Lajeng saestu Begawan Durna menika mitrang wonten kersanipun Jawata. Sesirih mboten dar, mboten nendra, mboten ngunjuk, laminipun setunggal jam. Oh, Perdita menika negari Ngastina sesirih setunggal jam. Nggih, setunggal jam. Nah, wonten mriku nampi pralambang bilih samangke negari Ngastina mun bali ayom-ayom totote tentrem. Kados dene winyuni menawi to ing samangke
Begawan Durna menika kagungan garwa kembar. Ingkang mongko mitrat kersanipun Jawata boten sanes menika Atmaja Rama Prabu ing Sanggarwaringin ingkang asih-asihipun Dewi Andayamurti menapa dene Dewi Andayawati. Iya menika kanthi andhap minor miraga miragani manah kepareng sowan kula mriki badhe nglamar Atmaja dalem kekalih. Oh, makaten nggih. Lah Pandhita Durna menika nek pandhita menika sampun sepuh menapa taksih wiranem yo. Nun pandhita menika sampun sepuh menapa taksih wiranem. Yen menahipun wastani sepuh nggih dereng sepuh nek nyatane ya wis padha putih rambuté. Ning senajan to makaten piyambakipun sakit cukaten dinas awit menika ahli nuju negari Kastina. Guruning para Pandhawa, guruning para Satakurawa. Senajan to sepuh namung taksih kiyat samukawisipun. Macul menika wonten wong taksih kiyat maksudipun. Menika Durna. Inggih, Begawan Durna. Mila saking menika monggo pun tampi atur kula. Leng-leng ramyan ingkang driya lirewang candra katawangan sumuing tias lir katu limut kabyataning rojit ram-raming driya kang kagunging yuang wis seso Dewa Bathara makaten kasinggihan estunipun menawi kepun keparengkan matur bilih ingkang badhe ngersakaken anak kula kekalih inggih pun Dina Dewi Andayamurti menapa dene Dina Dewi Andayawati menika kathah panglamar bebasan wonten ing negari Sanggarwaringin menika udan layang jeblok mangsi. Saben dintenipun 1000 nawala panglamar wonten negari Sanggarwaringin. Mekaten. Ewa semanten dumugi wonten Kari Kalanggan menika ugi dereng wonten kawangsulan. Liripun yoga kula menika pundhingipun tampi lan pundhingipun tampik dereng kantenan. Mila saking menika ing samangke sabibaripun pisuwanan ing samangke lare kula kekalih badhe kula timbali kersanipun matur piyambak kalian anak Prabu Baladewa wonten ing Stinggil Binaturna. Makaten kasinggihan sidhem jroning paswanan mulata wadyagung kang tanpa sabawa kapraban Sang Narendra Tama mangun
kaunengan leru sing duka cipta leru sing duka cipta Perabuti kang amandono raras liring perabuti mandono raras sekebyan lengkono tawa uga capo nata agung ing sanggar waringin kono pacobaning jawata babasan tripandurat triwilangan terupandurat pangandikan tigang wondo dereng kawijiling lisan ing Jawi wonten sawentawis para kawula sami angundika gudheng kathah menawa sanggar waringin ana dayoh sanggar waringin ana tamu sinenggeng iku mawantun miyak barisaning para ing paseban jaba dudu sipating narendra dudu sipating satriya nanging bocah pidak pejaraan utusan saking Karang Kabulutan ya Karang Kadempel Atmaja panenggahing para punakawan Kura Semar Badranaya Kira Petruk Kanthong Bolong eling diling sajata Kira Petruk Kanthong Bolong wong Papa Sutrandara nanging pamomonging para tamtama Pandhawa mula ramokan mlumebat wis tinggil binaturna kunca denderaken pangkingan denokraken repepeh pinusata mangyakrama
tresna kang satata lenggah hira tintrem taro kang sapo kang sapawane walang alisi tanono kang samya sumewa rasa kusuma nungi dateng sendika kahanan ngalam donya kuwi pancen yo waneh-waneh tur yo aneh ing atase Ras Tinggil Binaturna kok yo ono yen to tak sawang agemane iki dudu Narendra ning yo wong kiwa tengen ana Sanggar Waringin kene apa pancen kawula saka Mancanegara mlejet ireng saka dhuwur tekan ngesor ireng janges kamangka dawa samu barange ih senajan to kados menapa jandika minangka Narendra angayomi dhumateng para kawula mboten wonten awonipun pinaringan panembrama iya ana ngarsani kang nembe praptana Tinggil Binaturna kisana ngaturaken kasugengan rawuhipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Amit-aming pasang kalimat abdi nebina tulang sare. Ih, saderengipun matur wonten ngarsanipun Ratu Agung Sanggar Waringin Sinuwun Prabu Gandamurti. Mobiling samangkanggen kula matur wonten ngarsanipun sinuwun kirang nuju prana reh samu kawisipun saestu kula nyuwun bing samudra paksami sowan kula wonten ngarsanipun sinuwun kasembul kersanipun para pinisepuh jinukung para kadrang mita waruju widagdo keparenga kula ngaturaken sembah bekti kula mugi kunjuk non linggih woi jebulane jangkep tata kramane wong yen to nonton saka udawedanane kaya mangkono bareng matur kok ya trapsila anuraga inggih mekaten jebulane ora kenyono-nyono kena diarani yen wong iki bathok bolu isi madu mekaten lajeng jenengan iku sinten kawuri saking pundi ih ingkas dua mastani dumateng kula pun Petruk Kanthong Bolong atmaja saking Karang Kadempel atmajanipun Ki Lurah Semar Badranaya inggih wujudipun Petruk ngaten menika wah jebulane Sanggar Waringin iki saya akeh ing kepareng rawuh ora perlu rono-rono kabeh wis padha ngerti ana ing dalem bae mekaten yen to Ki Lurah Semar pancen ya wis uninga senajan to durung weruh ning wis krungu kabare lah ngaten niku bapak kula sasampunipun gakanthi prayogi wonten menapa dina kepareng sowan ngabiyantara wonten ing Sanggar Waringin ih saderipun nyunggi samudra paksami sowan kula wonten ngarsanipun sinuwun boten sanes mboten saking jiwa kula pribadi mboten namung dapur kautus dumateng Rama Semar Badranaya ingkang pun jekangi kalan para Pandhawa bakinge Pandhawa nggih Petruk zaman saiki kok beki kan
Mila bukanipun nalika semanten negari Ngamarta niku nampi pacobaning Jawata para kawula menika mulai badhe nedha menika boten wonten tedhan. Badhe nyandang boten wonten sandang. Mula kula sowan niki mriku ngaten mergo saking ora ana tenan. Lah mergo kurang tedhan menika mahanani kathah suker sakit menika mataun-taun. Lajeng rikala semanten nata agung Ngamarta pepunden kula Sinu Prabu Puntadewa miterang wonten ngarsanipun Bapak Semar. Kyai Semar mbok coba muhung ngasepi ngarsaning Jawata. Golek upaya ben Ngamarta enggal walaya jati jatri walaya. Sak temah Bapak niku kirang langkung jam 09.00 enjing mlebet wonten sanggar pamelengan kirang langkung dereng sak seraping surya mijil. Wonten ing mriku gidak-gedek banjur ngawe kalian kula. Petruk, kowe tak utus ana ing Sanggar Waringin. Matur karo nata Sanggar Waringin yen bapak pengen rabi. Lho. Ki Lurah Semar sampun sepuh. Nggih. Nek wong nyatane ngendikane nggih ngoten kok ya. Rabi Petruk lamarno bapakmu. Sing dirabi dudu sapa-sapa ora mung siji ning loro sisan. Kula nggih mikir lah mlakuwe kaya ngono dengkengan kok arep loro. Siji ring ayahi kaya ngopo kok loro. Ning wong kula niku ya jenenge anak mituhu wong tuwa kula sendika dawuh. Kamu tak penting dudu sapa-sapa Petruk, Atmaja Sanggar Waringin jejune Dewi Andaya Murti lan Dewi Andayawati kuwi bakal tak dhawuh. Mila saking menika sowan kula mriki ngebun-bun enjing Anjejawa sonten menika badhe anglamar Putri Andika ingkang kasebat ngajeng. Menawi wonten pitukon-pitukonipun menapa, wonten syaratipun menapa, saugen boten larang-larang kula sagah. Larang iki mengkono iki larang duit. Iki pokoke sing murah-murah kula sagah. Sekap semanten atur kula tenggo paringipun pangandikan. Mingis-mingis pindho landheping Trisula. Ngenengaken rasa mala netra kocak ngondarandir wimbo tepung waja kerot mukolir sang kabaranang lamun to sinebrak mrangsak gedeng kadya metu dahanane kowe iki bocah cilik apa wong tuwa? Kowe lah. Nek kaya ngene cah cilik iki ndah kempongane sepira ya. Lah nurut jenengan kula niku bocah cilik apa wong tuwa? Nek ngeten iki, nek ngerti kula ya wis wong gerang dhewe dibocahke cilik ya ora apa-apa. Nek upama bocah iku ya ana benere. Ning nek wong tuwa kok kaya dene durung mituwa. Lho kok jenengan ngaten anggenipun ngendika. Ora mangerteni, ora ungap, angop, ora muni, yen aku lenggah ana iku meneng wae. Oh niku to sing dadi undraning penggalih menika. Jane kula niku njajeng nepake awak kula niku kangelan. Wong kula sowan mriki wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Sanggar Waringin. Jenengan enten iki padha-padha ratu. Nek ngendika nek aku nyelani ya nek mener. Yen ta ora
Apa meneh nek upama anggonku matur ku wis nganti tak tata basaku nganti ora kurang-kurang. Kuwi ora diterima, dikleroke. Lah saya isih ping pindho ngoten. Dadi aja sok gampang cugetan wong ngono kok cugetan. Bol banget ora apik. Petro kantong bolong apa kurang ngerti aku iki sapa? Aku iki sapa? Lho, lah iki cane metu njlubang kono mau ketempelan mbuh iki ana. Oh karo awake dhewe kok ya ora ngerti aku iki sapa. Lah sampean ku sinten kok ya kok tekon aku ilang sing momong tenan iki nek kaya ngene model iki. Wah, dadak goleke sego gendong iki. Kok dadak nyebulke tenan kula. Bilang boro nek kaya mangkono iki nyembuh marang Nata Agung Mandura pun ataupun kuaturaken ngaten kemawon. Banjur aturmu kowe nglamar marang Nata Agung kaya ngene mbok bilang boro nek pancen ngamarta utawa bapakmu kuwi rene. Kuwi nek golek minangka wong sing dadi utusan ora kowe. Lho, lah dosa luput kula napa? Nun dosa kula napa? Nek golek wong niku ya anane wong kaya ngene iki nek cara nggen kula lho niki. Cara nggen kula nek golek wong ku sing pinarcaya. Sing dipercaya. Awis saniki niku akeh wong ning ora akeh sing iso dipercaya. Ngoten. Wis senajan tomong Petruk ning nyatane dipercaya, lire dipercaya niku mergo sing dipercaya kuwi ya mungkin apa anane nek amane ora diaturake wedi karo ngarsane pangeran. Semono kok sing utus kuwi ya lega wong nyatane bola-bali diutus ya oleh gawe. Niku nek cara ngamarta. Ngoten. Saniki niku nek wong ora percaya-percayonan niku mbok dadine lho. Kula matur lho Gus niki. Tenan niku. Agi jenenge wong nyun sewu tumindak culika maling nika mawon. Maling kuwi kudu duwe kanca sing iso dipercaya. Nek ora dipercaya digebuki tenan. Mlebu omah tinggal lunga, mati. Mula golek batur ya sing iso dipercaya. Aja meneh maling nyun sewu sing rada asor pakaryane tukang odrok ngoten mawon pun. Tukang odrok kuwi kudu duwe kencet sing iso dipercaya. Men wong ku do melu tu men kesengsem niku sing nyun sewu lho niki sing asor dhewe lho niki. Tukang odrok lho niki. Nah, apa men Petruk kae. Ratu kan ratu Baladewa nek kula pas nyekel lho tak buang tak goleke Sangobang. Nah ora tak sawetke goleke kencik apa bedor genah rampung. Ning nek ngaten niki kok golek perkara nyun sewu niki kula walaka napa entene lho niki lho. Men jenengan ngoten niku lho. Petruk kan bolong. Ora usah seru-seru nek muni. Kula niku arep tuwa ning kuping kula isih krungu ngoten. Bengok sesuk entek suaramu kapok kowe. Kowe balio Petruk. Narendra Bolowatu to Narendra ing Mandura iki bakal mboyong putri loro. Lho. Sampeyan iki rene iki muring-muring mergo ya mboyong putri. Lah kaya mangkono ya. Oh, lah aku ya ora ngerti kaya. Mbot lah pun tampi dereng ya urung. Lah kene iki padha utuhe. Iki padha utuhe wae ya ngono kok lamu muring-muring. Nek urung ditampa aku matur ya urung ditampa. Nek wong niku sing fair play, ngoten lho. Fair play ki apa? Dadi upama ta mengkone ditampa, Petruk. Iki panglamarmu tak tampa. Nah, upamane ngoten, kula seneng sampean ya kudu lega. Sampean bali ora nggawa putri loro, kula mboyong putri loro. Lah ngendikanipun Nata Agung Sanggarwaringe nggih ngeten. Nyun sewu Siwa Prabu Baladewa, nyun pangapunten atmaja kula mboten purun kalian Durna, purunipun kalian Semar. Sampeyan ya kudu lega. Aku ya seneng tak nggawa putri ngoten. Mula saniki nggada ditenggo mawon ngendikanipun Nata Agung Sanggarwaringen pripun daya kok. Padha-padha daya kok senengane kon ngrungake daya. Wedangan sik malah penak. Daya ku ket metu wedang enek telo, enek kacang ngono ge mangan bareng ku enak. Ora ge ungkur-ungkuran ngene iki. Sapa aku? Waduh, tempelan demit tenan kaya modele ya. Elah ta, opo kelakon tak cuik-cuik kowe mati ta kowe.
Rasa Kusuma ngidaten sendika Rama. Iki tan wurunga gawe geger ana ing kraton Sanggarwaringin. Mbok Mara. Bayumu loro-lorone katuran rene. Coba aku bakal nyuwun pirsa sapa kang bakal di antepi minangka Jatukrawane nungi dhateng sendika. Andaya Murti lan Andayawati nuningi dhateng sendika Rama ngaturaken sembah bekti kula mugia kunjuk. Iya. Ngaturaken sembah bekti kula mugia kunjuk Rama. Iya. Wah, aku nek nyawang kowe kuwi jan kelingan ibumu katon-katon. Ibumu mbiyen yo persis jiblek kaya ngene iki. Dasare yo irunge yo mancung, nudut turi ngulan-ulan, wah wis. Andaya Murti lan Andayawati nungi dhateng sendika Rama. Iki kena diarani negara kuwi tentrem ya saka kowe sakloron. Negaramu Sanggarwaringin dadi sungsang bawana balik ya saka kowe sakloron. Aduh Rama, wonten menapa? Kowe wis uninga. Kurang luwih wis 3 sasi iki bebasan saben dinane layang tumiba ning Sanggarwaringin. Kena dalani yen to Sanggarwaringin iku udan layang jeblok mangsi mergo saka panglamar saka Mancanegara. Ing kamangka ari kalenggan iki durung ana kang tak tampa panglamar iku. Malah kepara iki nembe wae ana panglamar saka negara Ngastina sing Prabu Baladewa. Uga panglamar saka Karangkabulutan Ki Urah Semar Badranaya. Mula saka kuwi nggih aja nganti kedlarung-dlarung pilihen sapa kang bakal dadi Jatukramamu. Pun Rama sarujuk ya nggih. Rama. Iya. Kula sampun prasetya kaliyan adi kula Andayawati. Iya. Bilih kula mboten badhe ngladosi setunggaling priya ugi mboten badhe pilih-pilih setunggaling priya. Mboten narendra mboten satriya. Senajan to tiyang pidak pejaraan menawi to saged ngladosi saloka kula. Saloka nuwun inggih. Ora pengin Mas inten berlian. Mboten Rama. Lah salokamu apa? Sinten kemawon ing saged medharaken Pancandriya lekasing tunggal
ing samangke menika ingkang badhe kula ladosi saking mriki ngantos delaning samangke. Oh wah kaya pinter timen aku lagi krungu iki lho. Pancandriya lekasing tunggal mekaten Rama. Oh iya bisa. Nek kaya mangkono pancen aku rumangsa tumeplong wong tuwa. Iki negara enggal bakal ayom-ayom tata titentrem mula saiki ayo kabeh padha lumaksana ing alun-alun aja nganti iki mengko antarane Petro Kantong Bolonan Nata Agung ing Mandura nganti diya-diniya gara-gara mung rebutan marang kowe kabeh. Mekaten Rama, monggo kula dherekaken Patih. Jabang bayi. Mau Patih? Nun. Budalno Patih, medal sego. Patih kok medal sego. Budalno Purwadya boling Paseban Jaba sabab iki wis kapenggale cukup ana ing Pirapatan Agung. Senajan para rasa kusuma, para kawula aja nganti padha ana etung kelawan Nata Agung Mandura lan Petro Kantong Bolong sabab iki dudu babagan negara ing Sanggarwaringin. Nun iki dhateng sendika. Nalika semanten Nata Agung ing Sanggarwaringin wis arsa kundur ngadaton. Lamun Tocimandra saking Mandrawa kunduripun lengkah-lengkah pindho singa-singa kang saking Jumantara lumaksana ana tengahing wana.
puji aja korupsi mergo yen korupsi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu sederek. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, jan ora kaya wong iki ya ana Mak. Ana ing Surubenda kene kwaton kena darane Surubenda Fair. Wiwit rong dina iki gayeng banget anane merti dusun iki maneka-neka mawarna-warna kabeh ditampilke. Apa meneh wong iki di YouTube. Di YouTube streaming. Wah, streamingnya wae WA official. Wah, luar biasa banget. Kemajuannya Surubenda luar biasa. Nek mboten lepat menika kegiatanipun wonten reog nggih Bu, Pak. Siang mau nggih. Reog putih niku. Surubenda. Wah, luar biasa. Surubenda duwe rock lur pokoke. Oh, reog nggih. Niku pimpinanipun sinten menika Bu, Pak? Pak Sukiyo. Nyuwun tepuk tanganipun Pak Sukiyo. Luar biasa. Piyayi nek karo Pak Sukiyo ki jan yo nyenengke tenan kok. Ora ndek pamrih. Iso ngejoke kabudayane ana ing Surubenda nganti sok anake bocah tuwa nom kabeh corengan. Upama ning alas nganggo seragam kaya mau jane ya apik wae. Sawang sekondhur dibron ngono jan wah Surubenda moncer tenan ya. Neng alas wis seragame reog. Lah jelas subur makmur ngono kuwi. Lah iya engko nek wis pas munggah gunung kae kamangka bar nganggo pupur liveran. Udan sisanting dilewer kae. Nek yo senine iki nek ngono kuwi. Ana lho aku krungu kabare kok ibu-ibu saking arep reokan wis nyandang nganggo lali ora nyamektake sing kakung ora gawe sego. Kur gawe oseng-oseng dinguat-nget lae. Nanti pirang-pirang dina sing lanang ngomong mbokmu iki kok rasane asin, kamu kok asine mergo diingat-inget pirang-pirang dina. Wong senine iki nek ngono kuwi ya nak. Omahne aku jan yo melu seneng. Durung reda senam nok. Piye senam ke jebulane ora memandang usia. Nek padinane ya kaya ngono bareng nganggo trining, Masya Allah. Sian yo medhot tenan ya. Kamangka yo enak sing trininge ke semur rada kecilikan.
pamor kanca golek silian ora ketemu ya anane kurku dienggo anti medel-medel kae. Lha ya dadi lan apike lan gayenge aku ya seneng. Seneng ora ukur-ukur. Sing biasane ora livenan njur livenan. Sing biasane ora ya ta ora nggo sepatu ya sepatunan. Kamu kan ngiri ngono kuwi terus dinyekel HP terus klek. Kula tak tekon Mbak Putri, kena apa kok nek foto ki dadak mesem ngopo? Coba. Kersane pripun? Men cantik. Oh, lambone pas turu ngorok kayak dipoto nggo status. Iki jane ya penel lho. Wah ning ya jan ketok gayeng gumarenggeng tenan mau ya ana ndandute barang. Wah wis pokoke maneka-neka mawarna-warna kasepuan go dicaosi hiburan wengi iki sing piranem semono uga. Sing nak jinak ro pirsa, nak jinak ro. Mana siji mana loro. Kuwi nek olahraga senam ngono wis nganti 3 dina sadurunge kandhang. Wong mbah kula Mbah Bondo iki ya cukal-cukile saka suku Benda kene, rayinipun baso sor dalan kono kuwi. Mulane aku matur rada ceblak-ceblok ngene iki wong yang ciri khase Kyai Suku Benda ki cobloko ngene iki kaya. Nek barang kono kuwi Suku Benda ku careke aku ya ngono. Pede wae kan. Tok Bondo. Nah, niki nggih mung matur rene bincang-bincang menika wonten adicara ruwatan menika sakarangkung sakral bincang menika ing kepareng badhe nyalirani pangruwatan penyanipun Ki Supasto. Menawi kalorotaken utawi wonten sanatipun utawi silsilahipun menika turun kula sampun turun kaping 12 sepisan trah dalang saking baran menika Mbah Guna Wiratra. Lajeng nomor kalih menika Mbah Guna Leksana, nomor 3 Mbah Guna Pawira, sekawan Mbah Guna Karya, gangsal Mbah Guna Semita, 6 Mbah Guna Saraya, 7 menika Mbah Krama, lajeng 8 menika Mbah Gondo Sudarma, trah saking mriki. Lajeng 9 menika Bapak Hadi Supardiono, nggih tiyang sepuh kula. Sedasa menika Ki Suharyadi Hadi Suprobo. Iya kula menika kena darani dalang sampurna sejati sejatining sampurna. Namung estunipun kula dereng pun parengaken ngruwat sabab dereng kagungan wayah. Nah sing kagungan wayah menika saangkatanipun swargi Bapak Pak Pardi penyanipun Ki Supasto. Rumiyin nalika taksih wonten ing pedamelan luhur menika mandor pasar ngoten. Nggih, mandor pasar. Nah, nggih kula namung matur kewala. Besok benjang-enjang menika sabibaripun ringgitan menika badhe pun adani ruwatan bumi. Nyun sewu, niki penting saestu, nyun sewu saderengipun ngaturaken ing kathah-kathah. Benjang menawi ringgitan niki pun sekseni. Nek ngantuk karo ringgitan nggih ampun wonten sekitar mriki mboten purang parengaken. Napa malih ngantos sare wonten sekitar mriki mboten pareng. Nggih, mboten pareng menika saestu. Lajeng kaping kalihipun menika menawi Pyai Putri ingkang nembe nampi siing pangeran mbobot Garbini menika ugi mboten pareng. Mending edo. Nomor kalih ugi Pawestri ingkang nembe nampi Wulanan. Nggih, nggarap sari menika ugi mboten pareng. Tigang perkawis menika monggo pun catet saestu benjang pancen yo ngantuk-ngantuk tenan lalu wong mboten tindak mriki mangke para kasepuhan ingkang saestu taksih wungonipun taksih saestu leres. Ngaten nggih Lur nggih. Niki wis aku wis matur, aku wis ora dosa lho iki. Aku wis ora dosa, aku wis matur. Ing salajengipun ugi matur nuwun awit saking pinitados para barat kula wonten ing Suku Benda mriki nyadulurku ya akeh. Nek kene iki kabeh wong teng Craek kabeh do ngampirke. Mau aku ya mampir ana nggone Mbah Ustaz Pakino kono. Terus diparingi wejangan akeh kepara aku tekan lawang ditimbul, cekel sirahku cek terus
wis ini among jiwa ragane Ngaryadi iki ngono. Matur nuwun Mbak Ustaz aku yang ngono. Wis ora kurang-kurang nggih, matur nuwun. Menyang dulur akeh ya ora kurang-kurang nggih. Nggih, monggo kinarya tetepangan menika sampun kula aturaken. Nggih. Rene menika wonten adicara bersih dusun kula nyuwun tembang bersih dusun All Star kita aturke Waranggana ki cacah jiro lupatmu. Wah 5. Iya, wah sian 5 5 kamangka ana sing kakak beradik, ana sing kakak pertama, kakak kedua. Nggih, iku ya ana campur sari ning tak nyawang tak ngaturke iki. Iki sing cedhak dhewe iki sapa iki gek nyekel mik nek ora kon nyekeli buku tok. Ya, iya nglamu bingesan nanti tekan nggon ngesor. Nggih, sugeng dalu Mbok Cani. Mbak Limbo nggih. What your name? My name is Reni Artika. Oh, you dress ke alamat. Alamatmu endi? Kumbang Konjong. Oh, single and parent. Single, oh single. Single. Oh, wow. On the school dahar sekolah Ulam Sari. Yes, SMK 1 Ponjong. Wow, the best. You. Yes, the best. You do pakai rumah. Yes, yes. Yes, yes. Ya, wes. Wah, ya Jan. Iki saya kelas telu ya, kelas loro apa itu, Kelas 3. Kelas telu. Wah, ya muga-muga lah. Niki saestu para kadang niki nek latihan Waranggana pun kula genteng antarane setengah tahun niki. Amben sore tembaran mriko. Wong urung iso apa-apa nganti saiki ya sak tekan-tekane. Ya wis ora apa-apa. Nek ya welengku siji ya no, nek upama kowe wis dadi sinden tenan, aja gek duwe bojo, upama nek duwe bojo, bojomu sigen, gek ora oleh nyinden, kuwi ya gek patine Nur Jangis nek ngono kuwi. Pak. Dadi anggere lela ngono kuwi piyai Surubenda kene iki sing duwe anak lanang wis lirak-lirik wae. Sopo to iki? Nyinden ya ngono kae. Matur nuwun. Nah, iki lho anak iki maestro iki cedhake Reni iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki aku ora takon yu chai ha. Basa Cina. Yu chai a. Chai ha is Rizka. Rizka a. Aya copek tong. Ngendi omahmu? Iya, nek gelem buka kamus iki ana. Copek tong omahmu ngendi? Lah ora tau nang YouTube-an ayo. Dalemipun pundi, Yai? Di kula saking Pujangan mawon. Taksih sekolah? Sampun lulus. Lulus. Kuliah menapa? Taksih SMP? PAUD. Iyalah PAUD semono kan dah gurune ora sepiro yan. Netek mak ngono ya. Ayo. Iya matur nuwun direni ya. Sementara berdua dulu. Ayo diaturke bareng-bareng All Star. Bersih dusun kula nyuwun ingkang nyekar saderengipun menika Mbak. Bola iki bintang tamu kita Mbak Parti. Parti iki lho niki jaman jombejujon iki luar biasa. Ngendi nggon anggere sindinan Mbak Parti iki penonton terus kelun. Bu Parti. Ayo, mulai. Ayo Mbak Parti yo. Nek ora perlu tak tepungke mosok brayat kene nempung kowe yo.
mantene lor. Jasa. Jas lha niku sinden idola kula nek ora mangkat jan tak goleki tenan ya. Nang endi Mbak Ayu Kuparti? Rene oke tak tempet aku ya ngono. Mbak Parti. Mbak Parti. Wah. Raosin jenengan pripun dalu menika dados bintang tamu, Mbak? Nggih, teman sangat Mbak Cangi. Bisakah Anda gambarkan kekuatan batin Anda? Nggak bisa. Nggak bisa dikau. Oh, merana hatimu. Ya ora tak terus ke aku. Ora tak terus ke namane ngono. Bintang tamu ana ngendinggon kuwi mesti anggere ana wong ngendhek wayang mangke Mbak Parti pun asta lho Pak. Iya aku. Sepisan tekoke mesti Mbak Parti. Iya, manut wae. Matur nuwun.
Iki mau wis all star. Bersih dusun. Iya. Ana pamundutan wonten? Ya wis. Nek ngono iki katur padalan nyuwun gending paring ingkang ngayahi pesinen saking Giri Suba cekap saking kula Bapak Bapakmu Mbah Sawi ya iki keterangane. Oh iya Mbah nggih mari dadi kita aturaken. Nggih. Dalu menika ugi ngasta campursari. Ya Mas, grup campursari monggo kasuwun jumeneng so bintang tamunipun sumangga lumaksana wonten ing papan pahargyan menika badhe ngaturaken pasugatan dumateng para kanca-kanca mliginipun para kasepuhan saha wiranem wonten ing tlatah Surabaya. Monggo pun support ing sedayanipun. Ndi ta wis teko urung nggih? Sapa ta iki tek birungan iki cuk-cuk. Oh nggih. Nggih matur nuwun. Nggih. Mbah Giar nyuwun puspon Mbah Giar. Ayo Mbak ini Mbak, kari masa yo. Aku sahabat jago ngagi iki lho ya. Ketemu itu di sini ya kan. Nggih. Wah Mbak Partono nggih, sambel kemai. Mangke badhe kita aturaken nggih. Matur nuwun, sugeng dalu Mas. Wiluting dalu Mbak Cange Bulimbu. Iya, sugeng dalu. Maju kene aku tak kiper, kowe maju kono. Kowe aja kiper, lek kiper kok kegulan terus kowe. Nek kowe wis umum lane. Ora lah masalah gawangku kekamban wisan dadine. Wes sing marahi ombo yo kowe nek ora kowe. Jare kok ngambakno. Ya jane mono kuwi kepeksa biyen ngambake iki. Lah kepeksa mesin. Aku sakwene duwe bojo kowe iki kok ambendina kur sedia amuk silin wae kok. Lah tekne kene. Lah ganyang barang kadaluwarsa iki nek ora tak ombene amuk silin. Wah, ora kadaluwarsa ke nyugi. Jaman semono mobilmu Mio iki tetukono apangsa lho ben yo kek mati. Mobil Mio ya apa enek? Enek sing rada ora ngger selip kok sunggi. Iya. Iya iki. Perkara ngomah dadi gawa dene dadi kabeh nyambut gawe. Wah, keparungo sing kene tak kok mulih ngomah kur kari sebruk. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih, sugeng dalu nggih, kula monggo. Sugeng pitepangan Mbak Ayu. Nggih, nderek tepang kula Ratemi Lajangan. Niki bojo kula. Dower. Oh, iki si Mas Dower. Jenengan Mbak Ratmi B29 nika. Nika sing menika pun almarhum nah. Ora B29 wis mati kemono. Aku udah dikandakno Ratmi Lajangan. Oh, Ratmi Layangan nggih. Dalem saking pundi Mbak Ratmi? Asli Tepos Sumberwungu. Oh, Sumberwungu. Walik Wunut Sumberwungu Tepos. Kowe mulane aja tetok walik to nang omahke dadi nenek kene yo kleru aku. Nek ora kleru lho ya. Nek ora kleru jaman 15-an tahun kepungkur kula niku pun ate pinanggih jenengan. Jaman semonten jenengan tukang ketoprak. Ojo temburu lho. Tenan Mas ojo. Ora ke lho aku ngetoprak. Yen dapukanipun apa nika Mbak Cange? Nek ora kleru dheke dapukane tugu Mas. Tugu. Dadi ora ngerti ora? Dapukan tugu ku terus ngengkrok nang tugu. Lah aku yo nganti jajal jemangke kok iku. Wis anak tugu apik lho terus ngengkrok. Ya terus modai to si tugu ki yo. Lah aku ora sida omong barat nek wis dadi tugu. Ampun ngoten jenengan kudu ngendika, kudu ngandakno seenek-eneke iki ke pajang sapa. Lah nek ora ana korban jarang. Ya ora remen nang.
Kayak nanggap dalang kayak kurang menang Lambangane kowe dadi tuku dikroki meneng wae. Lah, penak. Iki lho, sing ngarai juragane Mbak Asih dari aku. Jane aku mau nek tuku ki ra njobar ngono nek omah nguling. Ning jare Mbak Asih jare kon enak. Iki mesti tak tau dadi tuku. Dadi iki wis dadi tuku. Nggih, saderengipun kathah rek gojekan ngaturaken kula nuwun wonten ngarsanipun sedaya para pamirsa utaminipun ing ngomong-ngomong padukuhan suruh bendro derek mangayu bahagia ya ngojo kemajuan lah kepiye ta ya jaman biyenku ngojo dalane kok kono brojol-brojol jaman semono aku ya melu Sukiya nyindoni reok nek kene iki oh Pak Sukiya nggih mobilku ijek semes zaman semono aku ya wis bangga nunggang semes wah Mbak Ratemi ora kok enggak party dewek sing bintang tamu remangsan iya jadi ya tahu bintang tamu Iya lah. Oh ya Mbak Ratemi teko kan iya kono ya matur nuwun Iya ya. Kayak pun kagungan rasulan mbok aja gemerah sik nek tak omong ake jamak mentekne njur Iya. Matur pun nurunan kangge bazar kula alhamdulillah niki wau pun ditransfer nggih pun kula kangge bazar FIF. Apa kuwi, Mbak? Lah sing motor sing tiga anak lanang niki. Oh. Lah kula niku nganti ndindi niku bocah bagus-bagus anggere tanggal 15 bojo kula saya singkirkan. Nggih. Waduh, kayak ngopo nek singkir kayak gini? Lah nek mboten enten tanda tangan kula mboten anu saya. ya jangan ngomong ke mindring nang kene iki Jare mau kelinge. Maju kok mau kok nenek kene pokoke ya kudu sing jujur wae ngono nggih aku. Lah gek pripun Pak Joko weleming tisukane 750 mang genepi Pak aku. Curah jujur iki. Iki sugeng ndalu juga kanggo juragane sate Bedoyo. Mas Yono pun rawuh, Yuyuk ketoprak, janglot, serut. Wah, komplit nih om. Komplit niki ya lep kremi. Sop mbok, ya bocah sing nyuting nang omahku kae. Adek gawoan men to wong iki. Nggih kula ewa niku nyuting ning yo ora jagong. Aku banget tenan Pak Ruli tak sogo wedang. Bro ya ora jagong. Wong Mbah Gombel sing ora teko ndak tramper ya Mbah. Matur nuwun lho Mbah. Nek yo kawen menyelong-elong karo. Tonton ya. Tak mau bareng jare kondo anak buahe. Aja bengak-bengok kok Mbah Gombel sare ngono. Tapi ampun menganti anak aku ora tangi. iya Wong keplaura masjid ya tangi. Wonten Jawa iki Mbak Tangi. Iya anu Mbak, kula nganti mlenget nonton sampean kuwi. Iya toh. Iya nek menungso kaya ngono ya, gumun. Nek mau aku jan batin lho. ora tak kira arep terharu atau terpesona kok malah dibulen yang menungso kaya ngono Zaman besan terpesona aku seperti ini mau sing jare ke ambak-ambak nomor. Wah, suara sembrono. nalika dadi tugu biyen Nalika dadi tugu zaman semono yo dadi mau nek kurang meter dadi kan. Ayo bersyukur. Alhamdulillah. Mau ya nek sing ngelokno ngene iki wae. Lah nek wis tuwek-tuwek remangsane nek penyanyi terkadang besok umure sak aku rung pazu ya enek nek ya mek kesyukuri. Wong ngene-ngene ya ijo nukokno mobil bojo. Ijo nglairno anake barang lho Pak Dalang lho niku. Lah sampean iki putrane pira to, Mbak? Weh piro to kakek? Kali aduh. Lah wong sing gek sing kalah anak buah jenengan iki kok pecipes. Lah wong rewelan anggere pon njaluk nang pasar lho kepenak pecipes. Kira kepiye nek kaya ngene iki ya? Ki wamune dikapake wong kaya ngene iki. Kono ku dinapak-napake kepenak. Wae mang jajal to nek ra ngandel. Wong aku ki di bazar keri penak, di bazar dhisik ya azu. Berat gaya ya. Butuh iki enek. Aku njaluk 1 juta tinyang 750 ya makan ya ora kepenak.
Aja kok glewak-glewek koyo sing ganas kok ah. Maksude bicane iki arep dikapake ku ora nggon bab kuwi kok. Nah, Ora dikapak-kapake kepenak lha iya. lah napake centiosek. Aku karo omongan dadi bingung Mbak. Bingung gak karo omongan karo iki. Nek ngoten kula temeneng mawon. Wis aku temeneng. Ora ring ngono lho. Ora ring ngono. Sedulur suruh benda wes tundang larang-larang yo juga akut ngono. Lah iya, Mas Kawer iki. Duwer. Mas Duwer. Dower Pranjono ler deweh-deweh. Mas Duwer. Dadi makane beli weh, beda weh. Mas Duwer. Pripun bitange? Sampean ki nenek ngomah ya kerasan duwe manuk kaya ngono kuwi ya. Wah, lah pripun kok niki niku ngejo weh, nek wonten omah ngejo ora awer-awer. Kok ora kepenak duwe bojo aku kepek wis ora rewel. Golek dhuwit dewek. Dinyangi saja ya wis ora semelang meteng. Iya. Lah wis kedaluarsa. Ya jane nek bab gon bloko suto iki jane ning kaya ngeloni debok jane aku dadi wis ya toh. Ora kepenak wong mati wis butuhno debok. Lah nek ora kepeze penak dadi bojoku kek pokoke. Nggih, matur nuwun. Ya, wong ya bahasaku ya peze, marai soge ya peze. Kimbian cilikane dari ngengkel ya wong kaya ngene iki. Wes cilikane jene kulinane ngompol jenengan. Ijazah tiba Malang kok ora bener aku apa katakan iki. Wes bener mawon, sing penting hitunge nek sing ngene-ngene ku. Waduh. Iya. Kaya ana jenenge niki enten tiyang do nyambut gawe mempeng-mempeng lho, anu piagane jenengan do deloki YouTube wong do. Kowe. Iki deloki barang kaya ora. Mas. Bener niku. Aduh. Barang mutilasi dideloki lho. Ora iki delok YouTube kene kok ya. Mutilasi terus TikTok-nya bawang niku apa? Oh, azam. Arasul azam. Nggih wonten Jawa batane. Nggih, menika wonten pamundutan kalih. Kayak mundut regine pinten? Kaya ora tuku gedang. Sampeyan seneng gedang kok? Wah, pun pirang-pirang. Ajeng cilik niku kowe eman-eman wis wateng to untake ngono tepangan lep nek kok terus sumut meneh ngono gedhe meneh ngono sumut meneh. Gedang kula niku pokoke awet. Tenane, Mbak. Wah, nggih mboten tau kula obati manten dhewek. Jang apa Wah, ya? mboten rada lomo. Raja lendang senengane Nah, niki dadi. niku lho teng Lembreh. Ya. Lah, jan aku ora muni apa anti. Sakone jenengan niku nuwun sewu manggalang mawon gek mang maca, mengke nek enten duwite mangkeke kula nek mboten masalah. Oh, ngono. Wah, lah nggih kula niku wonten mriki tenan lho, Pak. Iki ora dempok ora kedadian saya semua. Mboten samuan, mengke ndak kena pasal, pun kajengan ten mriku mawon wong sing mriki mengke kok. Loh, aku ya weruh, Lid. Gara-gara apa, Mbak? Masalahnya? Ya, wis diwaca ngono. Aku ki nek kurang masalah kon maca ngono e. Anu nyilih blor. Wah, iki. Piye? Weruh. Wah iki kok jebule urung ngeruh piye? Saking perkewoku lho. Lah, Nek kuwi. jenenge ning suku Benda iki saking kawit indil-indil nganti ondol-ondol sabaku nek suku Benda. Mula aku ki nek jenenge nang kene demi Allah aku ora mikir jeneng bajaran Iya. tenan. Demi Allah tenan aku ora mikir bajaran. Wah, mboten sing mikir kajenge sing ngundang. Mikir lagu wis jujuke ra enak mikir bajaran. Mikir lagu jujur kurang. Naloro saking Mbah Mbak Partono. Nyuwun gendeng. Gending. Hah? Lah niki lho. Lah ya gendeng lho iki. Nyuwun gendeng sambel kemangi. Wah, iki gendeng. Antah-antahane krungu gendeng sambel kemangi. Ya, Mbak Partono lho dadak repot-repot, Mbak. Mbak Partono. Halo, Mbak. Love you, Mbak. Oh, ayo. Ana sepoi dindo ngaco ngijer, guys. Ya lah, si Mbak kita repot-repot lho, Mbak. Kok dadi ra penak ngeten iki, Mbak. Yo ngalaman ke tuku odot mawon. Lah ora patah cukup lho,
aduh nek indung ngono. Kok kali Pak Duka jeneng kuwi, Pak? Matur nuwun Mbah Partono. Sampun sedekah dhateng wakil. Wakil piye to? Nek wakil iki wakil miskin wajib menerima zakat. Nek wakil iki wajah kere. Ngerti 2000-an nganti nguncung. Tetep tak parani janji kowe nek sing ngakungi 2000 rek. Janji. Oh iki sing diwaca. Oh wis sing mau. Mbah Partono sampun Nggih, Mbah Partono matur sembah nuwun mugi-mugi ndadosna lahan pahalan jenengan nggih, Mbah. Amin. Nggih, sinten malih monggo liyane Mbah Partono mboten kudu 50. 100 ya ora apa-apa. Wis. Mumpung niki promo, biasane nek ratemi niku sak lagu 50. Niki 100 tak kei 3 monggo. Monggo. Lah iki saking api aku kok. Ya, diaturke aja nyekeli dhuwit. Mboten ning kula niki enten pengumuman Pak Dalang. Apa? Niki dalu niki mangke enten saweran ajeng kula bagi kali Karang Taruna. Wah, Ya, kudu tak bagi 2 karo Karang Taruna. Ya. Mengko umpama entuk 3,5 Karang Taruna sing 1.750. Halah. Tak kira ki nek paron ngono. Lah ya paron. 3,5. Sambil kemangi sampun bacangi. Sampun Saking Mbah Partono matur nuwun. Nggih. Mbah Partono nyambel kemangi kepedesan mboten Mbah niku. Jangan. Mbah Partono kurang pedes napa pripun? Seger napa cemplang, Mbah? Oh, seger. Nggih. Arep imbuh ning kok njaluke gule. Jadi bar sambil kemangi kok njaluk gule. Nggih, yen ngapunten nek misale napa nggih sambele rodok-rodok cemplang amargi menika cowake pun cuwil dadosipun. Wah, yo kok sing ojo ora saka omong-omong, nek masalah cok. Lah kepiye lah Mbah Partono mbaten kok ora pati seger. Wong arep cokil arep dawir wong sing gawe iku. Iki bisa yo diamis nek kok karo anak wedok Reni ngono. Reni zaman semono rong kambon apa-apa aku bisa 14 tahun kebusung kalah.
Orang metu sing ora ngetengi aku ya sapa nang wong arek ora aku kena ora tene ditengi di sapa bak rabi wong ora. Iki ki rabene aku nek ngetengah. Iya tak jumbono niku nun sewu lho Mbak Cangek niki boten saru lho niki. Kula niku jaman sekolah disumbari kanca kok. Piye? Ora nek kasu, ora nek injo meteng ngono. Kula buktekke bareng kula ndek pacar dhewe niki tak buktekke tek jamak sing ora injo meteng sapa. Terus rapi kula aku darane meteng sik. Meteng sik iki lagi lalapan. Nggih. Ceritane ora Mbak Ratmi. Kok disebut Ratmi Layangan ki ceritane piye to ya? Niku jaman asli kula namine Suratmi. Lah kula niku tahun 2020 niku bakul angkringan enten Wonosari. Wetan Prapatang nika. Iya ngarane do gatekne kaya bulurah lagi acara. Nek niki tenan. Kek kula niku anggere jam 12 nika adik kula sing buka bengkel subdeker nika ngelitih golek bakal layangan niku. Lah terus kula niku nge-vlog biasa. Duwe bojo ora tau kopen nek jenengan delok TikTok ratemi layangan niku enten TikToke sing ngoten niku. Duwe bojo ora tau kopen kok ditinggal ngulokno layangan nggih. Lah nek bojomu delokno tanggamu repese ngoten niku Mbak Dange. Dadi dumadine Ratmi Layangan. Terus enten tentara niku anu jajan tenggen kula niku mengeten niku. Oh niku mbake layangan niku to. Sebelah kula ge plongat. Lah injo layangan wong aku ora mongso diolokno aku. Ora mongso diolokno. Lah nggih wong mboten tau diolokno wong dhe bojo dhewer nganti 12 tahun mboten tau diolokno. Lah mbok pisan. Ora tau diolokno aku sing olok-olok. Mas Dower. Nggih. Kuwi nek esuk ya muni ngono kuwi wae kan. Lah nek ngomah ya ngono kuwi. Nggih. Malah langkung ngeten iki. Lah janji jam 09.00 orang tangi ya ngene iku wis kaya ala-alane tetangga. Iya. Nek ditanggap niku muni ya ngono nek kula kan meneng ya tak meneng. Lah ya saya to nek meneng aku nek dijaluk kur meneng wae terus bojoku iki mesti njaluk apa-apa iki mesti. Kok meneh nek malam jemuah aku njetu wae. Biasanya aku muslimah aku terus das terang. Aku ngono lihat kene dene kok das terang nek lara mangsa ya wis aku ngono. Lah kurang pripun ta iki ndek bojo. Jenenge bojo saka kantor. Sing edi wis edekno sing peni ya wis tepenek-penekno. Ajeng unjuk teh ya wis tak ler. Adar sego ya karo sen ya wis tak ler. Arep liyane nek susu ya men ngilir gemek nek masalah susu. Lah kok nek tenan dole rubuh liyane. Kalau kedaluarsa kan mesti ada gus-gus sangat. Kita bos. Halo bos. Sehat ya bos. Sehat. Mangga iki kenapa ta? Ise ana pamundutan nyong. Nah. Wis saiki kowe sik nyong, kok gampang. Lha kowe tulisane iki macane ana iki jan supar ora nek aku. Lah kok tulisane ya tulisan dokter ya. Ya diwaca sing cetha. Wah niku wae engko ngayahi presiden sing diri subuh yang merasa bukan diri subuh semingkir hancur ya. Diri subuh deh. Wes. Awatane ben cetha nun sewu. Saka tebos karepe iku. Katur Bapak Dalang nyuwun gending podang kuning. Nah, ingkang ngayahi presiden saking diri subuh. Iki lho niki. Jare kon jujur lah kok motor aku tuwa diri subuh. Wong aku Cekap saking kula Pak Sawiyo, sing ngesake Pak Sawiyo. Nah, iki yo anu Pak Sawiyo. Sing pundi Pak sing saking diri subuh yo anu Pak. Sing pundi Pak sindene sing pundi? Sing adet. Heeh. Iya. Derek tepat Pak, kula saking tepos. Nggih. Nggih, sini kuwi. Oh, ala dia matur nuwun Pak. Ya Allah, aku digawekno nang diri subah. Kon pindah diri subah. Matur nuwun, nek manggolek dinten sing sae gak kula tak pindah nggih.
Pak sapa mau? Pak Sawiyo. Pak Sawiyo. Ya. Iya. Ndi yo anu yo. Pak Sawiyo kok yo repot-repot. Wong rene iki yo wis nanggap lho. Kok dadak tuku lagu. Iki sing ijek metil iki juragane son. Lagu iki biasane ngerti aku lho lah. Pingin neng dalan to Mas. Neng dalan aku dileleh enek Bu Endah Bupati. Iya. Aku dibel. Nek dalan aku dibel. Ya aku minggir. Kira-kira penting arep kepiye ngono Bu. Lah wong aku ki nek dalan Bu Bupati yo liwat ya kortin ngono kuwi aku yo minggir lho pernah. Rumah sakit kok ditelepon lho aku ki sebagai apa? Yo ngalah kene manuk kuning iki jaluk manuk kuning. Udang kuning kata-kata sing dikesake Mbak Sawiyo. Nggih Mbak Sawiyo. Oh nyuwun pun bawani. Oh. Saya tahu Kang Undung kali bawa, monggo yang merasa namanya bawa silakan berdiri. Kalau nggak bisa berdiri serahkan ke saya. Iya. Ayo. Apa ya kira-kira suarane apik tenan ya dibawani Mbak? Wah, lah gak nak kula niku nak masalah suara, Bu. Apa terusan? Wah, lah aku sikindi sing ngandani ki mau. Aku ora ijo yo nang nembang ngono. Wah, sing penting iku tak tanggap dagelan mak ngono. Jadi nak masalah suara ora perlu dipamerno. Waduh. Ini ku. Aku gawa bojo kok. Iki cek kaya anak lanang sing isi kae to. Coba sih nek ditelakat wis film karo nek kirang mboke lagi boroh ndi mau. Raro-raro. Mboke nek cilik kok anake semono gedine. Lah iya to. Ora to Mbak? Kowe wis cilik kok ono anakmu semono gedine iki kepiye ceritane? Wah, sing arah iki ku wajahe basi. Mboten masalah mboke. Lah tenan nek karo dhewe. Butuh mau mboke elik kaya ngono nek anake bagus semuanya basi. Wajahe basi senape sing ngajeng anu takon masalah seks. Wah, tas kresek iku paling dipentingke. Jenenge tuku apa wae lho. Niku ngangge tas kresek lah wong buang sampah men sakniki kula niku kanggo nggo wadah, ajeng buang jenengan nggo ayo pakai. Aku ya ijo nek kon buang kowe. Dek, tas kresek kok disepelekno. Yo, bawani yo. Ijo gawe omah tingkat ki mangsane langsung tas kresek. Lha tas kresek tak tumpuke entuk 3 truk langsung tak mutung semen. Ya. Nadyan wujud temong pensi Arep wujud ekor manuk. Aku mengartikan. iya Iki soalnya saking apike. Dadi nganggo gemang. No. Apa nek ana sing mantul apa jenenge? Eko. Alah nek ku yo gak tuh manuk jare nganggo eko. Iki digele santi. Eko bojone santi. agawe taline bronto Alas manis kaya ratmi. sing arep do protes ya lho Lah sing penting lah iki lho. Dan aku lali anu lirike yo makan iki. bos wenggone kula Ya Allah, suaranya kayak Mas Ejo bojoku. Beda sapa Ejo bungke. Adine tuh. Golek isi podang jana
bojone dakem mau ndi yo wong bojone dakem wis mulai oh kare sayangku ibu bunga ing atiku nyanding kaget kok iki yo ngawur kok yo lho piye ta ya bener nganggo ancang-ancang rasa ngono kuwi kok yo ah iki nyatane ora nganggo ancang-ancang tok uring-uring ngono kok jare ora pas lha iki tebalane sesuai karo didiamu ya kepiye iki ya lho kok mano dadi dikripoke kurang miring ada ayo makane lho ndek bojo dhuwur karo tendek iki bejo ndek bojo tendek lho le lha kok iso tendek iya tak kono karo sing ndek bojo dhuwur tak mesti beda beda apa nih ya tetep beda lha jenenge dhuwur karo tendek ya beda engko sik iki ketok iki bojone metengan ngene iki ya nganggo jeda nek rodok suwe titik nah engko jam-jam 3 tekan ngomah ora engko sing anakku lak brok jare kur liburan tekan goro-goro tekan omah jam 3 lak goro-goro ya lah tekno aku wis wareg piye lho iki dadi giliranmu kok nyanding bisa dadi tambah jare kok malah dadi loro. Sing ngomong sapa? Wingi tak cerai malah dadi goblak-goblak orang dadi pegatang. Maka dadi loro sing ngomong. Ya, yo.